Duh, Antasena, piye? Sing gedhe pangapuramu nek kembang aku ora nggawa. Lho. Ora nggawa? Ora. Keri ning Ndarawati. Waduh. Monggo kuwi sak ngertiku ora tau keri lho. Lho, wong ora kedunungan lali to. Wong kedunungan lali mesti keri ya iso wong apa-apa ya iso keri kok. Oh lah ya wis. Karang keri kok. Lah iya. Nek liyane kembang entuk ora. Nek liyane kembang tak duduhke senjata cakra. Aku tak weruh. Aku jane kok ngimpi-impi senjata cakra kuwi ampuhe kaya ngapa, wujude kaya ngapa, ampuhe kegila-gila. Antasena, piye? Aku ki mau lagi siram to. Heeh. Senjata cakra ki tak dadekke siji eneng meja karo kembang Wijaya Kusuma. Lah kok lali? Kowe. Berarti sing lali loro. Iya. Waduh, lah piye kuwi? Wong ora kedunungan lali to.